Sirep Data Pitana anengke Adidasa Purwa. Dosa 10 para kawitan negari tata panjang ujung pasir gembari Patata Arja boten kados negari Kurawa Kidul. Panjang dawa capane punjung dur kawibawani pasir samudra ukir gunung. Yang dagang malah kauntungan yang tani alam kemegalan sini kecil terani kondo. Adegan kapengos tunggal gambaraken wonten ing Kadipaten Tunjung Pura. Adipati Tunjung Pura nggih ciluk Prabu Sewandana. Patih Klanapati Yogi Wong Kamijaya. Adipati Tunjung Pura arep ngamer Diskartadya ning Kraton Kediri. Kiwadene kono utusan kaliyan Patih Wong Kamijaya mlebu ning Kraton Kediri supaya mboyong Dewi Sekartaji. Jekare Pati Kemaja saka Tunjung Pura tumuju ning Kraton Kediri dilakoni dalang-dalangi dening Panji Manengpati ya Panji Asmara Bangun. Ing kono dadi pasulayan. Kowe edan apa piye lah wong iki aku tabur. Ya padha-padha ya wong tok undangan. Padha-padha sak kru iki tok undangan kabeh ora kowe dhewe. Sing cerita ya ora kowe dhewe, sing pinter ora kowe dhewe. Aku ya padha wae ya iso cerita wong. Oh ya iso. Jajal. Lho cek ora iso apa? Wong aku ki teyeke naga, teyeke Mbah Marwi, teyeke Bruntung. Lho ora kok mau bae ngono. Senajan kepiwene ra iso ya ora bisa. Walah barang ngono Dik. Dak cerita? Heeh. Cerita cara barongan ah? Iya. Lho cerita cara barongan nanti. Lho Mbah iki cek paham lho. Nek masalah iku, Mbah sapa? ya Mbah sing di omah iki ya. Iki asik. Aku mang njaluk catetan kok lali. Arep wong Cirtan iku. Cirtan? Heeh. Iku Marwi Sunaka. Nek ngarani kincir iku Cirtan. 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 Semelah. Luru jajane bocah. Nyambut gawe sing krana sah lillahi taala. Mbok menawa engko disangoni bapak ingkang gadah damel. Utama sithik tanggung ibadah. Nek mbrah utawa ditambahi bae engko saweran, tak nggo sangu nang Mekah Madinah. Tak genepi ping 4 lho aku ku. Sirip Data Pitana nggih sawijeko dosa 10 Purwa kawitan. Panjang aku yo pasir pusir, pasir ukir, pasir samudra kene gunung. Negari pundi ta Gemah Rempah lo Jinawi mboten kados negari Growong Kidul perbatasan Growong Lor. Tiang dagang sami kauntungan, tiang tani sami kamedalan. Tiang usaha kuningan tuke kaya mbrahake. Nelayan-nelayan jontok kaya apa maneh sing usaha. Aduh yayana yaya putune Yati ponakane Yati. Weh. Kok wong sak RT mbok sangkut kabeh. Barengane ya ngono ha. Ngono. Iki aku tak apik-apikne kowe roh ha. Heeh. Tak apik-apikne ben dijikuk iku lho aku. Ora payu. Kowe mah joget? Ya kan joget. Engko nek bar joget, Heeh. kowe ora kowe dhewe sing iso joget. Nek masalah joget pakare Sang Fitriwil joget. Sing kepenak.
Joget kok males. Wah. Lah nyambut gawe cek aku joget kepentingan dik. Nek merekno aku Mbah. Kowe joget disawari. Lah aku ora sawari. Lah padha-padha nek Iriati jek enak tengok-tengok, ditabuh ya lah ora ya lah. Penting aku Kok berkutuk dhewe. Wis tutukno, mbok tutukno. Lho kowe sawangane Iriati lho. Lho iya wong joget tok yo. Barang joget cek. Aku rumah sama aku ronggeng. Rumah sama aku wong ngamen. Tembok tabe tu gendak gendung sen. Kowe nak anjing. Lapo? Bayi ngono. Kowe wani ya? Kowe ya? Kowe anggere iso naboya aku serampat. Kowe dhewe iki 10.000-an. Lho iya. Lho wong ketua aku tuh. Brewen aku. Duit tak ngopo? Lapo kowe? Sampean ngamal kalih kula Mbah, genten tak amalno miagaku. Angger kowe iso nyaboya aku serampat 10.000. Lho, duit tanpa tak utang cash. Apa kowe? Bayi lho kok. Ngene iku duit ya diselehno kene ya. Kowe ora usah melo-melo, njaluk tak jabut nyawa piye? Hei. Lho. Aku le mbok gulagi. Ini lah aku cara ngomong sithik-sithik. Aku pendidikan. Dadine aku ndek pri kemanusiaan. Rembugku ngalor tak gawe ngidul gak ngalor 10 serampat. Oh. Ah dadak. Ki, kowe njaluk tak tebah nyawa piye? Sawang. Iki khusus pendang. Sing iso gawe serampat. Kowe iki lho. Iki juwekku le. Iki juwekku le aweh mbae. Aku akon miyaga pengendang serampat 10.000 ora tau. Lho kowe kali jaket iki. Sapa? Njaluk tak sapa? Setu. Lho kowe kaget iki. Kowe cek ngono lah tuh. Sawangam lah kowe lah. Lho, dat nemo. Sing tak Mas sapa? Endi duwe Mang? Pulau. Serampat dadi. Ora
wayange ya. Mulane wong iku aja bodoh. Serampat 20.000. Apa? Ya asli ya, Lid. Apa? Sebloknya nek iki dadi plepokator. Kowe iki dadi plepokator. Sapa? Sapa kowe? Jek tak eling-elingane duit tenan apa? Iku duit tenan apa ora? Aku tahu mulon pepindho kan. Iku duit tenan apa ora delok Jek? Tenan apa? Nek wani nek kejeblokno Dik. Malah palsu paling iku. Aku iso walang kekek. Oh, kabeh. Kabeh. Boleh sebut iki lho iki lho. Aku anak mbok kongkon. Bang, kupinge Sawangane iki. Saking bungae ibu kene, saking bungae adik kene, ndik mang mendunge merpet. Ya iki diwehi kanugrahan karo Gusti diwehi terang. Kowe ku meneng ae goyek. Kowe meneng ae ketua iku ora masalah duwe. Ngene walang kekek. Walang kekek ya. Oh. Nek cingkuk. Lho. Aku kalau ditabuh ya ora ya ora. Ajur aja. Panjake 8 kok. Karo kok melak-melak lagi. Panjake 8. Nyambut gawe kira kene iki. Lho kok bisa tekan kok. Kok sama gula lah. Ngene iki udah kena disang-disang. Panjake 8 iki agek 20.000 isih kurang. Pira mau? 8. Magane 7. 8. Itu wis Ya ora agek 20 isih kurang. Itu 20.000-an 35. Oh. Aku matematika aku ora kena dapusi. Lho lha apa? Kowe melak bagian. Kowe meneh ya. 8 jejer kok 8 jejer kok. 8 jejer. Tolong cah driwil. Apa kok? Kowe ki aku bagi yo. Tambah 15 35 55 ribuan. Ini masalah tol pun triwil. Aku tak boyo lah ora yo lare. Sawangane aku. Ya enak cemut-cemut karo mbae. Kok pacet duit aja ya, Mbak. Kok ijek kurangen ae. Lho mengkene sampean ketularan kok salaman? Kowe gejala. Kowe nek ndongak-ndongak anakku gejala. Ngene. Kok satelit? Oh, dik begitu. Lho wong driji kok satelit kok salaman?
Lah sampean salaman kene iki padha cathek piting. Oh ya. Wong kok supit piting kok tinggu. Wes tutokno joget kaya yo aneh. Lho nek tak terusno kowe ra anut, Gus. Alah. Sinten pinarak wonten karsi gadhe kencana mboten sanes. Iki Lagi. Tewas mana ora bocro cangkeme. Kowe aja pencilakan kene ketemu bocah cilik kowe biar kowe. Apa? Jabang bayi. Lho metu bejotot to lagi mak cengok. Mbok menungso iku mawas diri lah lele. Rupane iki ora gedhe ora cilik. Iya. Keselamatan kecilikan. Kondangan bubur gegeden. Bubur abang kegeden. Kowe ku sebatu apa setengah batu? Lho kowe iki sing tak omani iki kowe. Kowe iki setengah batu apa sebatu? Rupane wis kaya walang sangit. Ayo. Kok kon mendel-mendel apa? Lho kowe kok sak susu kule? Duwerem. Kula niki ajeng-ajengane tenggene lapangan niku lho kidul. Ajenge bakal bola. Kowe iki apel apa? Bola. Tujune kok dia nyangkut triwil iki. Aja nembak bola. Sepak bola. Sepak bola. Apa nekane sepak bola. Dia nyangkut triwil galak. Sing ngene wae kowe tak dono. Mbah Dayun, Mbah Sauban, Mbah Lokajaya kakangku Surateman. Iku janyang sineman. Kowe nek angger mela-mele ora kano nggo patokan, betet nyawam kowe. Lah iya, mulane janyang triwil aja nggo dolanan. Sik. Kowe mang ndungu apa ora? Iki lho apa iki lho? Kok mengke. Lho kowe kok ndungu ana apa? Lah iya kok. Ana barongan nek kok ndi ngono lho. Barongan kok ndi ya? Are kok terpejo. Kok ketiwil. Triwil. Ya kok mremo ae wae. Atis kok Mbah, atis Mbah. Loh, ese pese. Kowe kok mentolo lele. Ngene iki engko nek bojone ora trima piye kowe? Ya Allah Gusti nek dijepuk nyawam. Gusti. Nggih. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Ora dipecat nyawam lah. Kowe iku muni ngono? Niat aku kadang aku njlejeli kok tiap rene. Sirate kaya Maison lah. Kok maeso piye lek? Maesan yo. Lho kowe kok kurang ajari. Mbae kene karo ibuke kene iki nang omahku. Sing nemoni ya kowe ya karo aku.
kondo nek wong kincir meng bakale mbok tekano nang kene iki nang kene nggone. Kowe iki ora kon gapah karo Sutapa le. Iki mang dienggo apa, Pak? Wong dianggep nek cirahku iki mang ana manuke dikatel. Lho kok ngono? Ayo sorak. Ngene iki kowe ora ngenyek sing di omah. Panganan pirang-pirang. Sego sop ora kurang. Panganan aku bomah nang kono ora nganti tak iyak-iyak. Lho kowe kok mirang-mirangno le. Tik cangkeme wong tuwa, tik mbok nggo obok-obok. Lah nek barang resik, Mbah. Iki jak bar rusak, Mbah. Ije dicelepno barang kotor. Dicelepno nang peceren. Lho ngono iki arep member. Oh ngene iki. Lho. Ngono ku member apa ora, Mbah? Iki main nang cerak kota. Ngalor ngetan sithik wis pasar Juwana. Ngetan sithik lapangan. Ngetan sithik ndoro Pak Bajo. Iki pengalaman kota Juwana le. Ngrowong ndek mben nang krana banjir kelep. Saiki ngrowong wis ndek. Lha apa? Lemuk. Ngono kok wong lemuk. karo kowe meneng ego. Karo kowe kok kaya wajir pici mbok pocok pati. Tak Kaya iwak mujair. Iya, aku tak omong karo wong. Heeh. Kowe tak gekno dolanan gelem le. Nduk rele. Kowe gelem, Nduk? Ya. Men. Aku narani bocah iku mang gelem. Mbah Samsi, aku gekno dolanan tak gekno dolanan. Ingeti, Nduk. Ingeti tak gekno dolanan. Ya nangis awedi ya. Iya. Lho aku kok wedi lha apa? Iki apa rambutmu ngene? Lho, ora le. Men iku. Wedok mbotang le ya mo. Rene nggih. Oh, tak gekno mainan. Gekno mainan. Oh. Kayak iwak dombro. Ini. Ya mau madhep. Ayo. Piye? Lek Gawe ku dak ya butono kayu, ngetok kayu. lho ya. Kayu obok. Men kan dilingano, saiki dilingano. Saiki ana kompor gas gede ana. Cilik ana ngono. Kurang. Upamane aku disambat arek. Lho kowe disambat? Anu butono kayu lah aku tak bingung kan. Lho penting juga. Linggih. Linggih. Lho. Kowe ape ngecok kayu kok nggo gedang. Iki lak kanggo pengalatan. Ya ben lanjut. Lah aku ya ngono. Lah aku nang ndi tak resek. Tak iki tekel apa lanjut? Wah, nek bolo barungan ku termasuk iku konsekuen. Cara wong banjit. Mek aku ya pas gede ya ono lanjut. Barang tak jajal. Sik, wong iki butuh ratawi apa ora? Ki aja sembrono nek kapan ana mantan. Nek ana mantan bahaya kowe iki. Iya. Yen manis manis nojo aja Kowe kancane. Jaluk. Jaluk ah. Kowe ditekakno ning Growong Kidul kok aja kurang ajar. Cerak ampean kota. Kurang panganan. Cangkem mbek bojo
Bayi peceren. Surata ra ana kok ana turunan. Apa wae? Surat. Kene. Dodok Pak, sepak nyawa engko. Mbah, niki tinggalane Surata, Mbah. Tinggalane Surata geneng. Kene. Oh. Kowe ora masalah madhep nggone Mas Chandra Haryanto. Oh. Kowe kok ngeleh-ngeleh jenenge wong lah. Ngono. Mas Chandra Haryanto iku ora ujar kaon. Ora ana Haryantane. Ana. Sing kandha ora ana sapa. Mungkin sing nyekel ceke kok. Apa wae? Potongane kok nyula kodhok. Amit, Mbah. Poneh. Akil Badar Semaya ngrana bang lunga iki. Iya. Anjen aku rajane bang are. Oh iya. Kowe ning kene ditekakno Mas Chandra Haryanto. Kon nyuguh karo Mas Radi Tian. Ngono. Mas Chandra Haryanto ora ujar kaul. Nek anake disunatno, tanggapno barungan Kotriwil Pati Wetan. Barungane Bapak Haji Kiting. Samsi Saputra. Kowe iki piye? Wong jikilku nang sertifikate ora dikiting kok. Apa? Haji Samsi. Haji Samsi Saputra. Oh. Sampeyan ajeng napa, Mas? Badhe nyekar kenggene Mas Chandra Haryanto. Lho sampeyan kertos danyang mriki? Danyang Growong Kidul. Nggih. Kula mboten kertos. Kok nek kula nggih. Sampean? Nggih. Nggih. Sinten, Mas? Mbak Painah. Sinten? Kowe iku nek ra roh dicocok-cocok kowe malah. Takok karo kawula Growong Kidul. Nggih. Ngono. Apa? Gambal lampir oh. Lho sampeyan nggih. Kula badhe nyekar kengkenane Mas Chandra Haryanto. Mbah mriki niku kelangenane Rembang lho Mas. Non. Kelangenane Rembang. Napa Gus? Kelangenane niku lho Rembang. Nek Rembang bangkit. Kula tak. Kelangenane kembang. Lho nggih wong danyang kok. Lah nggih. Lah niki kembang. Niku enten griye napa nggih? Non. Enten griye. Gereng-gereng nyawam. Lho sing kuning niku lho sing kuning. Kembang ramping ngono. Burah. Wah komplit nggih. Wah, komplit ta. Enten menyane klarap. Mbok non. Enten menyane klarap. Iya klarape matam. Kula tanglet kok Mas. Menyang arep are klarap. Jane ngoten iku enten upete, Mbak. Nggih, enten upete ketanireng metandakna Mas Chandra Haryanto wis nyekane punden Growong. Supaya nyuwun terang. Lho nggih. Wau Pati Wetan drese mboten jatah triwil kok. Sampean tak kriyen. Nggonku nggih dres. Kula wong wayang kondang nggih badhe magrib. Nggih. Lah kula nek teng mriki niku ndak mboten mangan napa-napa kula ndak klenger. Lagi mangan ki mang tempe karo iwak lele. Lah nggih, lah kula niku wawah. Lho kula nggih sampun mawon sedina kali mriku wau. Ngono, nek iki wong dodol terus. Menengahe punden niku tak sepak nyawam nggih kok. Non. Wacahe niki Enten demite Mas oh. Nggih, upama agamane Mas Chandra Haryanto, agamane Islam nyebut asmane Gusti. Nggih. Leres niku. Non. Leres. Ya nggih. Nek sampean agamane napa, Gus? Wah bagus nek kula niku. Napa? Non. Napa? Uda. Non. Uda Mas. Lho agama re uda. Mboten nanti katok. Niku agama Buddha. Lah nek niku kaya wewe niku napa? Sampean apa? Nggih. santulit. Non. Lah agama santulit. Niku mboten santulit nggih. Niku agama Katolik. Lah nek sampean karsen nggih. Ora, lapo kok karsen. Enak cepluan ah. Agama rek karsen. Agama Kristen ngono. Medi anakno karo negara ya padha wae ngono. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Mas Chandra Haryanto ora utang ya ora ngutangaken. Sampun ketundung barat ketundung angin babar ning segara kidul. Oh. Iya le tak dingak-dingakno supaya Kok dengak-dengak lho. Dongak-dongakno kok dingak-dingak. Bener dongak-dongakno. Kuninge iki diarani menyan Arab ora menyan Klarat. Lho nggih. Pon anteng mawon nggih, Gus. Mungkin kula imboi. Ibu napa lepet Mas? Enten lepete niku. Non, Enten lepete. nggih enten nah wong nyape bodo kecil. Kuning niku nek dilarano bathok, niku nyandak-nandakno mun kasil niate. Niki ra ono, Mbak. Iya. Wis ngene wae, upete ilang. Walah. Nggih. Wis ayo pokoke anggere wis kasil. No kursi Mas, no kursi. Non, Upete. nggih. Nggih. Wah la ilaha illallah. Engko anu ya, Nger. Wong kowe iku anake wong plarat. Ayo, Engko disunatno. sunatno. Ono dukune adoh tunggale Pak Putu Juwana iku lho, wong Bali Lombok. Engko nek kurang tak jalukno imba. Ya, Mas Chandra ku wawer. Ha iya. Karo Budian. Bos kapal are. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Mas Chandra ora utang ya, ora utangaken, sampun ketundung barat ketundung angin, babar wonten segara kidul, utang-utange wis ora utang. Alah. Yo. Kowe Kowe no aja mlayu. Kowe mlayu kaya cebol iki kowe nek kepethuk wong juwana kowe iku malah. ora disebetno nek malah. Lho. Ki ngene ya, Nger. Lah. Iki. Wah. Ki mang dina Kamis apa le? Rebo Legi Kamis Paing. Nah, iku cocok le. Oh. Tong-tong kudu ngono. Nah. Ya. Dangdut. Campur sari oke kuwi. Ya. Keplok-keplok meng ngono. Ya. Iki ndodok apa ngadeg le? La ilaha illallah. Rene. Ayo mulai tak sunatno. Dukune padha karo Pak Putu Juwana. Eling lawas padha. Toya Kene le, kene. Mboke. Kene engko, kene. Piye karepem? Kene. Heeh. Kowe iki sing tak pasrah gawe wong kancen kowe wong enom, Iya. aku wong tuwa. Apa pinter-pinter wong tuwa iku jek pinter wong enom. Lho iya. Ah, iki Njaluk ngene. dukun kon ndi? Dukun pira bayarane tak bayar. Wah, ndak kuat ta. Lho. Pak Putu ku wong Bali Lombok. Ora apa-apa. Nek nyuk suntik ora krasa mandi. Sebabe kene. Piye? Ponak aku iku nganti kliwat taune ora gelem sunat. Lho. Perkara are angger sunat iku lara. Ngene lho. Kandhani. Ora mbok kandhani ponakmu iku. Ya, engko- Ngene lho, Kir. Nek kowe sunat, masuk agama Islam. Wis. Nek ndeke jam brujul, iku agama Buddha ora gelem sunat. Saiki kowe tak bekas. Wonge maneh ndi? Kowe masalah bocah engko aku. Eh? Kowe luru. Aku golek ning Juwana. Oh. Kancane Pak Putu. Eh. Apa Pak Putu tak Kowe tekan pokoke kene. sing Wis aku tak ning Juwana. Ah, ngene jaga cuk. Ah. tejo tertatma jana Ker. tora Suker. Allah Rene kowe Ker. Sik Ker. Rene. bisa
kene. Kene. Sakit. Kene. Heh, sunat. Sunat ora jengat. Sunat ora senat. Kowe ku anake ora duwe. Ah, Disunatno paham cilik. ki mumpung Kowe ora wong sunat ta? Wong sunat iku nek wis sunat iku masuk agama Islam. Upama kowe sadan ya ndok. Iya, Ki. adan. Kok adang iki. Hayal sholat. Heh, Kowe aja celap-celop. Kowe nek dicetut malaikat Jabrail. Nek ora iso ya ora iso, ora tekan. ngono. Wis salah. kene kowe engko angger wis kowe engko nek wis gelem sunat bar sunat mari, Ya. kowe tak tukokno HP Kamirut. HP Kamirut. Iku lho. Kamera. HP kamera. Kene No, aja ning pinggir. kene. No, Ger. Ya. Lho nak. Anake wong Umur pelaku. iki kelewat taun. Kowe cek tembok, Ger. Kowe iki njendul mak apa ora? Kowe iki Tembok. nduk mak apa ora? Cara dhisik ya mak ya duwe. mbok. Ya. Ah. Lah nek saiki Dekno jurang jero le, mboke ben metu. wah, ngono kok. Ya. Ya, penak apa ora? Aneh. Penak ya. Aneh. Mulane kowe nek nurut karo aku, kowe angger bar sunat kowe tak tanggapno. Enak. Ala jurang jero iku jangane marah. Ayo lho. Babi alas iku jangane celeng. Anak semar cek kono garek segalewat ala woe sambel. Jane sambel goreng. Kumamle. Wih ayune le kaya kuburan. Ih alah. Lah ya no barongan trio nek. Ora. Barongan trio nek ana ngene iki laris iki. Lah. Kowe tak titeni ae. Tidak Iki adikmu. tidak barabi ya. Danyang triwel iki. Engko go. Ih lho. Wong wedok sikile kok antaran. Adikmu. Lah lho. Kowe di sawah terus lho kowe iku. Ih. Kakak. Lho kok dicolokno kangane iku piye le? Wong apik ditampani. Kowe iku kakak apa sunat ya ngono. Cilu ah. Ya ambung adik. Sayang. Pinter disayang. Iya, kuwi tambah kangen are. Goblok. Ora jalange pinter. Kok mau graut iku piye le? Dapet tanterane kangane. Lah. Ayo. Anak ama. Ya Allah. Iyalah. Wes Anu Mbah. iki ngene. Dukun wis tekan Duwono. Lho, sik. Lho iya, cerah re. Tak beli ya. Bebel kak, bel Pak Putu, Pak Putu. Kowe ora nomor Pak Putu nek ngebel iku. Halo?
Waalaikumsalam. Oh, nggih niki kula Mbah Haji Samsi. Alah. Oh, lho. Sinten? Kok apa? Lho, sinten? Pak Bupati. Wah, demen kok kenale Pak Bupati. Lho. Lho, niki lho kula mboten anu. Kangge bangunan. Bangunan. Nyuwun bot. Lho apa sunat le panggung pembangunan? Apa nekano iya malah enak. Piye lah? Ya Allah. Main gone Mas Chandra Haryanto ora entuk iki. Iki lho, yo kan Iki percaya. perunggu kok. Iya, jenenge kira percaya. Yo kok bebrokno. Kowe karo bojomu nyinden iku entuk iki. Ngono kok. Iya. Aja mirang-mirangno kok. Ku larang kok. Walah, Sekilo iku pira? apa? Dhewe karo kuningan. Ya. Iya. Kaget lho. Aja kaget. Ayo ditun anu le. Ayo mapan. Diparani. Wis tutuk anu. Ayo. Tutuk pasar. Ayo. Yo. Anggo tresna lelabenewi nyoko tanpa pondor jalane tinoro harja Dukun kok ngono ku piye lah? Nggih, dukun teko le tuku dukune teko. Kandane kan. aja ane podawi ngarso. Waalaikumsalam, Mbah. Alhamdulillah. Mangga. Ya Allah. Tasih sugeng, Mbah. Ya. Nggih. Gak. Boten. Nyawam sing sunat niki syukur. Sakir. Akhir. Nggih. Lah Mbah. niki. Mriku, Mbah. Mriku kecil, Mbah. Semene ageng nggih. Arep lagi. Kowe kok main jokor sih. Nih lho, Mbah. Mbah. Syukur mandi malah syukur kok ora karuan. Banyu, Mbah. Atik banget ya Allah Gusti. Ya Allah. Demang. Lah. Kae kok. Niko lho tiange. Coba tinggal nyilek. Lah anjen yo dikon sunat kok ngono ku. Nggih, sampean sing sabar, Mbah. Panji bocah niku pun agenge kliwat. Ya, ngoten. Jane mboten wonten sunat. Mulane kula niki mekas kali jenengan obate sing internasional. Sampean pira-pira kula bayar. Ya. Ngoten. Ya cocok. Masuk. Lho apik arep. Wih, Dek, suwene atine anyar iki semon. Semak kondi. Ya Allah. Katane ngene kok bojone papat, Mbah. Oh. Lu wong urung mapan yo. Kowe iki piye lah, Mbah? Modar karo dhewe. Kowe iki mati, Mbok. Lah yo aja cadok. Lho kok. Le, syukur terus. Sakit. Tapi Mbah. Loh. Bocah arep dikon bagor.
Lho Mas aku rasokan iki Mas. Mboten, Mbah. Mbah, Sakir. ampun ngoten. Lah. Sakir niku awajre dibuntel bagor dipikul. Ku Mas aku Pasang gendol. apa ditimbangno ki Mang? Orang iki. Wong aku ki menunjang aja-aja. Iya. Umure Oh. piro siki sing Wah. Niki sampean ya ampun kaget mulane kula njaluk obat sing internasional. Ya, ngoten. Umure niku 35 Ya. tahun. Pon. keluane apa keluane? Jarak tinggi. Nggih kula mboten ngerti. Lah sampean kir kriyen ah. Bisane ngerti niku sampean tes mawon. Ya, ngoten. Ah, ngoten. Hati-hati lho, Mbak. Lho, Mbak. Mbak. Sampean dukun sunat kok nggawa Lho iki tak jembelek angko gemires. seha-seha. Para penonton. Dukun sunat ari ngene. Lah iya, engko nek ra kena tuh ditugel del wae. Ini bedimpus. Wah, alatnya kok ya padha karo Pak Putu. Sampean kok kados Pak Putu? Ya cukup Pak iku tunggal sabar. Oh, saking Bali Lombok. Oh, sekolahnya mriko wah. Ya bener. Kakak kelas karo Pak Putu ngono. Oh, ngono ya ana ngono. Oh. Pipi. Ya wong. Cocok Mbak. Lho. Nerapno kok dikelo ngene. Nerapno niki ngeten kok. aja bireng ngomong. Sik, Mbak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Kula nembe ngertah niki. Hop. Adik. Rajut. Bon, sampean kir mengke dadi tak anu. Iki jarahe tinggi apa jarahe dhuwur? Lho niki sampean Apa gulane pirang? nek gulane trek-trekan ya seterake ke pabrik mawon. Buka. Ya. Oh, tak tukono HP. Ah, ngono. Angko bas tak tukono HP kowe tak tanggapno. Campur sari ngono. Pon sampean kir. Mbah. Bocahe gile bocah. Niki. Ya iki rai apa? Raine. Ya. Pon sampean ya. Kowe jajane ya. Jajane, Mbak. Hmm. Jajane belakang iki. Sae. Lho, irung niki. Niku irung. Iki lho sampean kir. Lah niki nggih lah. Jantunge pripun? Kondisine apik. Nah. Tenan keluar. Keluane gak ono. Wis apik. Iki kulo jeneng olahragane fisike ya apik. Wis. Heeh. Olahraga. Lho, cacate napa? Mek sithik. Ha nggih. Bocah yo waras keras. Nggih. Ya wis ora nganggo apa-apa. Heeh. Gula yo paling-paling yo 4 kilo. Wih, wah, kok berapa? Kok patah kilo. Ah, terus piye, Mbak? Jarahe yo ora taruh. Saya. Ya, ngono. Mek sayang sithik. Lu enten sayang, Mbak. Ususe kungker-ungker. Buli bili. Kepiye iki lho? Iki lho pi. Tatapi lah ya Allah Gusti. Bu, mboten napa-napa, Bu. Ususe sampean niku enten anu kok, Mbah. Panci usus niku nggo ngerung-keran. Mboten enten kok usus jojor niku mboten enten. Kowe iku malah warna anake. Udah kayak kelakep-kelakep gak apa mati ya. Wong ku nara goblok. Iya. Iki gak yang lama Bu. Ya. Kayak jelas sunat. Nggih. Kok sunat meje wae kok. Lho sik. Lho sampean kok ndhope ngeten nggih, amit 1000 niki Ah, piro regane? Saderenge kula mbayar, kula terangke pinjang. Ya. Padang buri ben Sebabe kula nek mungkur ya ben ketok gegen kula, nek maju ben ketok raine kula. iku. Kira-kira ngoten niku pinten? Sampean mawon sing gawe rego. Alah. Wah iki ati karep bojo tupet. Ya, ngono. Darah delok-delok.
Wong ngene iki roh prihatin nek wong ngene iki gawe teteh. Ya ora ora duwe niku. Yo sak kadare. Lho, sak mboten ngangge terbatas, Mbak. Alah ngono tek terbatas barang lah. Ngeten iki lho, Pak. Nek mboten ngamen mboten cengal dhuwit kok. Mbah, Udah ada ora nggih kula tak matur apa anane nggih. Ya, ngoten. Kula kira-kira wong sampean pun ngoten. Kira-kira kula paringi 500 ngoten. Oh, aja kakak, Ding. Pian. Ngamen ora entuk semono kok. Bu, jebule kok malah ana dukun sunat Murah kok. Lho, 500 jare, Jek. Moh. Sakake bocah sakake wong tua. Oh, Ya, ngono. dukun perhatian. Yo mboke wae ngene kaya anu kok. Jawa penggane ngunggah kenyi. Ya iya. Sunat kok 500 nggak Oh, berarti niki sampean duwe pri kemanusiaan. Iya. Ya, ngono aja kakek. Teman kersane mboten dungu tiyang, sampean ya alon-alon, kula ya alon. Kira-kira 3. Ah. Duit 300 ku belu ya sih. Iya. Pisan telu nek dituku nggo tuku karemun ngono wae. Gak, karenjut. Kok karimun pil. Tempon. Ah, kowe penjualan bocah. Kula niku wong, Mbah. 500 kok cara wong are keblaban. Lah, ngono. 300 kok keblaban. Kakean. Kula ngeten lho. Sampeyan ngeten mawon. Ampun, Cik, cara wong omong sing cilik-cilikan. Ah, ngono. Banter kesan iki. Ah, Nek sampean kondo purun nggih purun. Kira-kira niki wong 300 mboten purun. Kira-kira kula paringi pun saiki wis tak mentol-mentol. lho kok toh wae lho. 200. Oh, kakean. Kakean 200 iku. Iya. Lho ngoten. Papan-papan sepi kok. Sampeyan ngene putih sampeyan kok mboten kondo kula lah. Bangga. Iya. Lho ngono kok sampeyan kok mboten HP kula lah. Niki ponakan kula jak ajeng sunat. Iya. Kono-kono ku ya. Allah, Mbak. Aku nganti digopek papen ya. Ya, mriki jane sudah pinten to, Mbak? Ada 5 juta lho, Mbak. 5 juta kok. Cek kok rasa. Iya. Banter mboten napa-napa. Ya, bener. Kersane wingking-wingking jus. Kira-kira mbawang 500 mboten purun. 300 mboten purun. Ya. 200 jare Kakean. Mbon ngeten mawon kula niki saiki pasrah bukukan. Mature niki sampean kira-kira sampean pinten ngoten mawon. Iki ben padha krungu ya. Ngene iki padang arep padang mburi. Jelaske ngeten iki. Pajak terang. Lah sake iki bunda, ya sake wong tuane. Yo nek ngono sampeyan nek ana tanggaku dia sunat yo. Lah. Aku nemoni Mbah Haji Samsi. Ya, dak yo ngono. Kowe tak go sponsor ngono. Aku ku ben payu. Ngene wae lho ya wong ati karep bondo cupet. Ya wis ngene wae dikira-kira ngono wae lho ya. Kira-kira upamane mbok wae dhuwit 3,5 juta ngono piye lah. Lah lho. Sing didol apa? 500. Mbah. 300. Lho nek iku capesake wong gawe iku diteliti rasakan mboke iki. Sing disunati ndi sing Lah disunati? niki pun meteh-meteh. Ya, mbah, pun disunatake engko dan campur sari. Lah ya. Di anu ah. Tape ndi? Ora jajah. Cocok lagi. Terus amblas kan wonge. Ora. Wes ayo. Nggo ditanggapno. Wes akeh, pun mapan ora, Ket. Kumang osek.
Lara. Wah, la ilaha illallah. Pon, ayo dianu. Tapi ya tugel. Ayo. Wes akeh. Sampean iki tukang sunat tegana. Lho kok bukan bandi lho. Lho kok bocah kok bandi lagi di sunati kok jono. Bon, ayo. Saya pasang. Nah. Aku sing ngomong. Kok ora kudu blas kaki kok. Ayo Ora. Aja. Apa mati? Kowe iki piye? Sampean kok ampun anu kok. Ndeloro kaget niku kok. Kowe iki ape disunati? Dikon sunat kebelala. Yo. Mun Mbak, iki Mbak. Ya Allah. Halo, ampun apa? Ampun ayo. Wes. Ayo. Mbok eman endi? Mbok iku takono mbok emang ndi? Wes, mbaro wae. Lho, ibune Salija ki mana iki? Mbah. Wes, ora lah. Ben, iki cara sunat dhisik. Mulane sunat jaman dhisik sunate manual. Ming saiki dhewe neh nganggo listrik. Nek jaman dhisik nganggo gunting diketok celeng. Pon. Allahumma sholli ala. Sing sae lho, Mbah. Kamadia Robisa lihat lho piye lah Sepundi lah, Mbah? ora gathok pripun Lah wong ana dicekel durung salah di separuh mancal. lho aja mancal ale Aja mancal akhir. iku sunat ale mbok Kowe iki mancal sunat kok mancal. lho aja mancal lah lah aja kowe kok nek mancal Pun, Mbah. ora kelakon ning Cekel, sunat cekel. Ampun ngoten. Anot. Pira-pira tak bayar kok, Mbah. Bocah nakal. Kowe niki mungkin ndak Mbah iki engko malah penyare kowe hari Kula diragono. Kowe Kowe kok arek adoh. Pon, hati-hati, Mbah. aja mancal angger. Aja Iku mancal. malah iku ya kesuwen. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam wa sholli ala sayyidina Muhammad. Yo wis kok bisa Mbah ya. Ya Allah. Engko ae dhisik le. Ikon niku. Lah. Bocah samene gedene. Niki terus sepundi, Mbah? Ya. Niki ikute Sakir. Nggih. Nggih, pun. Ampun dok banyak. Niku lho dok wuan mawon. Mlaku le, gegan mlaku. Lah. Mlaku, Mbah. Ya sunat yang ngono pisan lara terus suwe-suwe. Kono le, kono le. Kono le. Ganjar lho, buat
Kudapet iku. Eh. Sarene iki Barsuna. Ya. Aku duwe uni. Ah. Nek upamane iki pun aku tak sunatno. Ya. Ayo wis tak panjerno. Ayo. Ayo. Iya iya. Ponakame bar sunat nanggap campur sari. Aku tak golek Seniwati. No. Lho lek mluru ape ning endi? Daerah Klopak Gunung Panti. Ya men iki do turu. Lho kok turu arek. Kowe ya melu. Lho kowe lagi bar semat kok. Ki ngene lho, Po. Nganti aku ape golek Seniwati. Ya. Daerah Klopak Gunung Panti. Nanging ana janjine. Janjine piye? Janjine nek ora nggawa aja nganti kowe ngridu aku. Ngono kowe golek dhewe. Golek dhewe. Aku tak ngidul blablas daerah Gunung Panti Klopak. Ku akeh Seniwati ayu-ayu.